Oke. Ayo. Semar transfer mawon nggih Pak nggih. Insyaallah. Aja semalang wong bagus rasane ireng. Mangake manah anak kambing saya. Oh,
ndredeg. Kok ndredeg pripun? Tangga dhewe kaya ndredeg. Bosan ndredeg-ndredeg nggih, Pak nggih. Nggih, sik bogel mawon sing ndredeg. Nggih. Brengose sami lho. Ngati-ngati lho Pak Wit. Kula ya telas mobil wis bak setunggal. Napa nggih? Kali niku. Ngaten nggih, Mas nggih. Nggih, ngati-ati jenengan. Sawas tak iso entek tenan. Tak apakno. Halah-halah njaluk. Lah bukane mobil entek omah entek kok ngeslot. Kowe kuwi kok tekadane angel ngono. Lah iya, ngeslot wae kuwi. Rungkat. Masukin dek. Kosek togel, tak pernah kesek tau. Mbak Louis Mini. Lah urung pernah kok masukin ya, ya. Rapen. Ayo kaya. Masukin Mbak Louis Mini. Aja sama lawang bagus. Tak impi-impi
Ukitan kantor gak kemasang yang ada di Brunei Darussalam Sugeng Siang sehat selalu bersama dengan campur dari Semar Mulyo. Semar Mulyo lagi bu enak ya mas Boge. Monggo keluarga besar Jati Puro Joget Meriki. Monggo Pak E. Putri monggo. Rasane ana